Papat hormat
kaping 5 ndongaaken baku seni supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah ojo murid iku suadab supaya dadi ulul albab ojo murid iku suadab muga-muga dadi ulul albab amin ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah